Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ni'matillah, la haula wa la quwata illa billah, ma ba'du. Oke, sahabat-sahabat pemirsa MP Channel Raden Beling yang sangat saya banggakan, alhamdulillah pada momen kali ini atau pada sore hari ini kita masih diberikan oleh kesempatan, diberikan oleh Allah kesempatan, kesehatan jasmani dan rohani sehingga kita bisa melaksanakan ibadah ziarah ataupun silaturahim ke pepunden-pepunden atau leluhur-leluhur yang berada di kawasan Mojopahit atau di kawasan Mojokerto, Trowulan Mojokerto ya, atau Trowulan Mojopahit. Mudah-mudahan silaturahim ini bisa membawakan keberkahan bagi kita semua dan video kali ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Oke, sahabat-sahabat MP Channel Raden Beling yang sangat saya banggakan, alhamdulillah hari ini saya sudah ditemani oleh Pak Suwito ya. Pak Suwito selaku juru kunci atau kuncen di Makam Panjang Desa apa niki? Unggahan. Desa Unggahan, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto. Hari ini saya akan bertanya-tanya tentang sejarah Makam Panjang atau Sumber Tuwo. Nggih, Sumber Tuwo di sini. Mudah-mudahan beliau bisa sedikit menjelaskan supaya kita tidak lupa akan adanya sejarah yang ada di bumi Mojopahit ini. Oke, sahabat-sahabat, langsung saja saya bertanya atau kita bertanya kepada beliaunya, Bapak Suwito. Amit sewu, Pak, nggih. Kulo Raden Beling saking channel YouTube ini mangke damel pembelajaran kangge kanca-kanca damel siswa-siswa kersane saged uri-uri budaya Jawa ya nggih cacak terusaken jejak-jejak perjuangan beliau-beliau niki Makam Panjang nggih ya amit sewu asmo sing teng mriki niku nggih asine asinipun penyimpanan pusaka. Oh, penyimpanan pusaka. Nggih, nggih, nggih. Namine Mbah Sayid Donopuro. Sinten? Mbah Sayid Donopuro. Mbah Sayid Donopuro. Nggih, Mbah Panjang. Oh, Mbah Panjang. Nah, sing rumat makam niku niku Mbah Sleman. Sing ngandap. Ngandap. Nggih, makam. Nggih. Berarti menika niki namung panggenan pusaka dos pundi? Nah, penyimpanan pusaka. Penyimpanan pusaka Kerajaan Mojopahit. Ya, sebelum Mojopahit. Oh, sebelum Mojopahit. Ya, tertua. Nggih, nggih, nggih. Beliau itu engkang rumah iki. Rumen campur mriko. Oh, biyen teng mriko. Nggih. Tahun 80-an. Dipindah teng mriki. Pindah mriku. Sampe akan ngono. Nek sumber aku asli, ancat. Nggih, nggih, nggih. Sumber, badak lah merawat. Berarti teng kotaan God kamar niku pusaka-pusaka nggih. Nggih. Oh, sing di kados makam niki. Oh, nggih nggih. Sulaken Makam Panjang sampeyan di. Nggih nggih. Berarti cara ngono damel napa nggih? Samaran. Samaran ngoten nggih. Cuma sejati ini menika sanes makam seseorang. Bukan. Berarti tempat penyimpanan pusaka nggih. Nggih nggih. Sejak dari pusaka perang. Nggih. Berarti kinten-kinten napa nggih? Zaman kerajaan napa? Mungkin sebelum Singosari, Singosari mungkin. Saat dari Singosari. Mungkin. Geng. Berarti tasi ini kok gaya tasi masa-masa sakit, masa-masa kediri bingin ini kan okay. Jaya boyo bingin gaya. Geng. Terus ya. Anggi. Berarti pun sepuh banget ya. Paling sepuh. Paling sepuh. Mungkin kaya cuma cukup berapa minggu kok. Geng. Nek. Ngusatin. Geng. Nek. Napa jenenge saya jaman dulu kubro kan masa-masa Brawijaya kelima ya. Ini kan saat ada yang mau coba. Gih. Lajeng sing teng mriku enten makam tiga niku. Nah niku sing lumat nih. Oh berarti beliau ini niku menungso gih. Menungso. Asli. Asli gih. Sing Joko pusaka teng mriki. Lumat. Ini kunjungan semerap asma-asma nih tiga makam niku. Mas Sleman, saya keluarga. Cuma sing tengah tuh niku Mas Sleman. Sing kalian niki kira mau sing ngomong akan bakal pagi, ini pagi bahasa mantap. Cuma makam itu kok. Gini gini. Nama sih semerap bahasa mantap. Bahasa mana itu masa masa gesangan itu tahun pinten kinten kinten sekitaran sekitaran pokoknya gesangan ini
Ini penemuan ya penemuan ta. Mas Sulaiman. Batin pun sepuh juga nggih. Nggih sepuh juga. Nggih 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 nggih. Saya mukale terlalu nggih setase sepuh niki wong tertua. Nggih nggih nggih. Mulai diruhi sampe tak mangke. Nggih nggih nggih. Terus niki langsung iso mbetal nika kangge tambah-tambo. Nggih, kangge sakit-sakit. Iku gandengane penemuan dulu. Oh, penemuan dulu nggih. Sing nemaken nggih Mbah Sulaiman iki, sanes. Sanes. Sumbertawan iki lho. Yang lelaku ya. Oh, yang lelaku. Nggih, nggih, nggih. Tapi sang sepuh. Tapi tambah berarti yang nganjuk. Yang wedok ning namine misanter. Oh, nate sakit ya. Patos tembotong mriki. Asal petunjuk iki mriki. Asal petunjuk. Mulai ben selo tembotong mriki. Oh, ben setiap bulan. Setiap selo tembotong mriki. Siap selo. Nah, nggih. Mergo saking terima kasih ini nggih, matur suwun lah dateng. Nah nggih, matur suwun dateng Pangeran mergi angsal pitodo tombot saking mriki. Sampai sak iki. Sampai sak mangke. Tapi lumayan mijet, makin kuat. Oh, pun sepuh. Pun 110, 103 wae. Nggih, nggih, nggih. Kok saged diwastani diharani sumber tawon niku maksude pripun? Aslinya kan sumber biasa, gih. Cuma saking tawone, kangi tawo, kangi waras, dijelaskan. Sumber tawo nih, wow. Oh, berarti banyune rasane tawo ngoten nggih. Tawo. Kangi tawo ngene. Iki masa sakit. Jamur masih kenapa sampai bertahun-tahun? Nggih, nggih. Kata kenapa terlalu. Tadi kados kados jolo tundo ngoten nggih. Sena jolo tundo tas sapa mriki? Nggih, maksudnya iku. Nggih, maksudnya iku mboten saged berjampur ya, mboten saged lumuten. Lumuten. Nggih. Nggih, nek masa-masa Kediri cara ngoten nggih pancen tuwa mriki. Nggih. Niku kan Prabu Airlangga, nek Jawa Tunda mriku kan. Prabu Airlangga kan sak mantune Kediri cara ngoten. Kan anak turune Kediri kan. Prabu Airlangga Kediri, kan iki kata sing mriki. Yang Kediri kata sing nang mriki. Kata mriki. Nggih. Ngaten-ngaten iki. Sepuh-sepuh. Berarti cara ngono saged. Saged diwastani menawi sat kados sumber Kamandanu. Kagungane Prabu Jayabaya nggih. Oh nggih. Tirta Kamandanu niku lho sing wonten Kediri. Niki mbok dicoba pertama mriku kok nggih. Pun nate dipertama mriku. Nggih, toyane. Nggih, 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 nggih. Sami cuma benten rasa. Mung benten rasa. Rasane tawa mriki. Rasane tawa mriki. Nggih, nggih. Nate. Tiang Kediri mundut mriki dipoto teng mriku. Petilasane Prabu Jayabaya mriku. Jayabaya nggih. Nggih, nggih. Ternyata betul-betul terkuat. Nggih nggih. Lah iki akone mlaku pundi-pundi ngapani. Ya penduduk mriki nggih, mboten pundak mriki. Nggih. Enten kajatan menapa mawon mboten mriki mboten. Penduduk warga mriki. Warga sekitar pundi mawon. Oh nggih. Kebanyakan nggih. Ah kebanyakan sing semerep. Nggih nggih nggih. Sampai bapak kula rumiyin. Bapak kula rumiyin kan kunci nggih. Oh jenengan dados juru kunci teng mriki sampun pinten taun? Tasih. Kali tahun pun. Oh nembe mawon berarti. Ya, cuma kula dangu dari Mbah. Kan mrep latar-latare. Nggih nggih. Lange mare sepo. Bapak. Berarti cara critane niki turun temurun nggih. Nggih. Dadi mboten saged putus. Mboten saged putus. Nggih, soalé turun temurun terus berlanjut ngoten nggih. Nggih nggih nggih. Oh nggih. Mbak Nawa niki kan napa jenenge tempat terkubure penyimpanan pusaka nggih. Lajeng nek teng kotak niku napa? Panggenan napa niku? Jenenge napa napa? Sanggah. Oh, namung sanggah. Iya, kan pemujaan. Cuma saking percayane enggak apa-apa. Dupa namanya. Nggih, nggih. Dadi diusahakan kagem tiyang-tiyang sing kejawen. Oh, biyen watu to. Iya. Kula pikir niku, kula pikir niku sing panggenan pusakane. Kan. Oh, berarti sini iki nggih. Pusakane enggak ning kemana-mana. Nggih, nggih. Kadang ada tungko, kadang iki, kadang iki. Sing yogi tamu nih. Oh sering mujud nonton gitu, yes, nyetok nih. Jangan tamu nih, yang kuro kan anu. Oh berarti jenan yang bermotor nanti di paling perso. Narungi ya. Nate. Nate. Sepenggal. Nopo nopo keris nopo tombak kados pundi. Bukan tiang. Oh tiang. Kados sunan ya. Oh kados anu gitu, sing dipercoy sing Joko tembikin gitu, sing bongso koi peng ya. Nek sing bongso menungso kan Mbak Sulaiman wau gitu ya. Asli. Nangge nek sing coro koi peng wau. Gitu. Nggih pun Pak nggih matur sembah nuwun nggih ya. Mugi-mugi sekedhik cerios saking panjenengan sejarah Mbah mriki nggih ya.
Saketo bermanfaat kangge murid-murid kulo, siswa-siswa kulo. Mangke saketo cene mboten melupakan sejarah sing wonten teng Pulau Jawa niki. Oke, sahabat-sahabat MBC Entertain Beling, demikian tadi percakapan kami atau wawancara kami dengan Bapak Suwito selaku juru kunci di Makam Panjang. Mudah-mudahan apa yang diceritakan beliau benar-benar membawa manfaat bagi kita semua dan barokah, dan mudah-mudahan kita tidak melupakan suatu sejarah yang ada di Pulau Jawa ini, karena Pulau Jawa penuh dengan sejarah. Oke, sahabat-sahabat MBC Entertain Beling, demikian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad.